Indonesia. Indonesia. Kepada kewajiban kita, mari mari bekerja bersama-sama. Matahari mulai bercahaya, bangunlah berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, sentoyo pemuda Islam Indonesia. Nah, pemuda Islam Indonesia, Indonesia. Karena pada kewajiban kita, mari mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Sungguh kita mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya. Di dalam dunia ada akhiratnya, moga-moga bisa masuk surga. Wilujeng ingkang sami rawo, ingkang rawo mriki, aneh mewah sepuh. Kita hormati senapi panungsa, Nabi Muhammad, Nabi kang tunggasan. Engkang pranata para manusia, engkang perintah kita supaya ngedai dosa. Itu hormat dari saya, bangunlah berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, sedaya pemuda Islam Indonesia. Tak pemuda Islam Indonesia, ingatlah pada kewajiban kita. Bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Tur engkang rawa beriki anak mewah sepuh, ingin menghormati miyose Nabi Panutan, Nabi Muhammad, Nabi Kanggu Gazan. Engkang pranoto para manusia, engkang penta kita supaya ngetoi dosa. Titip hormatani mulai percaya, bangun dan berdiri. Pemuda Islam Indonesia, Indonesia. Matakan kewajiban kita di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Ada apa?
¡Gracias!
hatimu kaya ini rasane Cakku sing bagus rupane yen mabuk dak ilang baguse yen mabuk dak ilang baguse cemario kancaku ala kembang kembang acara
kembang jaraki bunga bunga ala kembang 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 jarak kembang jarak dibuat bunga ojo boyo ngakak yang ngakak manggong tak enak ojo boyo ngakak yang ngakak manggong tak enak kembang kembang melati kembang melati yang bule wangi kembang kembang ngaji tapi boleh bentora lagi kembang kembang kenongo kembang kenongo di roce roce kembang kembang kenongo kembang kenongo di roce roce isi cile ojo balelo soalnya gede dong pinter ngaji Tumis bumbune mrica sing paling manis bocah kali reja Enggak kakung bumbune mrica mrica ora pedes melu sapa sing paling pantes dewe cak tuku apa tuku tahu penak dhewe cak melu sapa penak dhewe cak melu aku eka turutan apa wae kan tak jaluk kalunge gedhe pandang belian sabaro kapoteng-poteng awak cengeng kelis wuku kebacot-bacot awak rusak loro watu enak dhewe cak tuku apa enak dhewe cak tuku tahu penak dhewe melu sapa enak dhewe cak melu wong ayu jarene ayu cacake kok cendang nasu yen mlaku-mlaku gegandengan mesem guyu nanging rekoso yen atimu sok cemburu tansaya suwe awakku ra sida lemu wetan jarene ngawe katang katok diangkat sikil sito ringet kare-kare tor anget gedang dikeget bubar padang cotakon tegese gedang cotakon tegese gedang Muhammadun Muhammadun pasarolakal pasori palu alkab ya kutipain al kajari kanjeng nabi kanjeng nabi Muhammad iku manungso nanging ora kaya umume manungso Muhammadun Muhammadun kasarolakal pasori palu alkab ya kutipain al kajari mari kacu ne sopo kacu piru kabur kanginan melu aku dek sing akon sopo apa kelam dak guyonan iki kacu ne sopo kacu piru pinggir-pinggire wungu melu aku dek sing akon sopo apa kelam jamanku kacu piru kapur kanginan
jemplung kalen bocah bagus de anake sapa apa kelet kakoyonan kang lenggang kangkung kangkung timasa tumis tumis bumbune mrica ireng rata blendis duweke sapa lenggang lenggang kangkung kangkung bumbune mrica mrica ora pedes sing paling ini nadi namanya kawi kalau agami nama Islami aku mau Islam masuk dalam terang atas jawoe dari pangeran ayo kakak kawan rohoko roko nengkang ayo iku lima sahadat loro roko kak sisi bisowo siro kelawan ngaji kaji lamun kuasa yen isih joko carane wong mardika sa lunga lunga sajake rada sembrono wis katong riko karo-karo rata katut sajake pacut ningat tenggo sarupane pucet orang aku piye wong sak kampung kabeh padha ngece jarene wong rete ra karepe yen isih joko jarene wong merdeka sa lunga lunga sajake rada sembrono wis katon riko karo-karo rata katon sajake pacut lingas pinggo sarupane pucet Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada maghribi ilmihi dahi salatan dahi ba'adam bintawa ayo kanca, ayo kanca sing sregep ngaji tembe buri, tembe buri ben ora rugi sapa wae yo mas ra sregep ngaji tembe bebore bakale roki elmo iku ayo kaya wita dari kayo kaya ayo kaya pengesari mola kaca ayo kaca golek elmo so kanggo sakoso ate gusti kita ilahi lastunil bil tausi ala walal akwa ala daril jahimi
galau dirodak bil hati ini aduh pangeran kula sanes alis warga anaknya kula boten kiat wonten neraka mugi pangeran kersa nampi taubat kula mugi pangeran wagah nampi taubat kula ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami aku mau Islam saudara karang asal Jawa cari pangeran ya berkata ngawarono rukuni Islam ya iku lima sahadat loro rukun kan siji bisa sira kelawan ngaji kaping pintone lakoni salat kaping telone bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan ping lima ngaji lamun kuwasa rame saiki listrik wis mlebu ning desa sedulur tani kabeh do gembira manggon ning desa rejane wis padha karo kutho arep apa wae kalakon bisa saiki TV wis takan kono bisa ngerti kabar sing warna-warna kegiatan apa wae wis bisa diwujudke wong wae sing jembar wawasane saiki listrik wis mlebu ning desa sedulur tani kabeh do gembira manggon ning desa rejane wis padha karo kutho arep ngopo wae kalakon bisa ya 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 ye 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 aku milih sing barang wae ya nawang tak ilek ya yen bagi tak imbek aku milih sate bolo barang ape ya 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 ape ye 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 aku milih sing barang ya nawang tak ilek ya yen bagi tak imbek aku milih sing barang wae ape ya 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 ape ye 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 aku milih sing barang wae ya tak ilangke lan bengi tak imbake aku milih sing barang wae ape ya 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 ape ye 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 aku milih sing barang wae ya nawan tak ilangke yen bengi tak imbake aku milih sing barang wae seokeh seurung di tokake sing bedek klenger yo yo, swarga tansah mengolawangi. Yo. Swarga tansah mengolawangi. Icawe saking kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik atine rikala urip
donyane ya Imam Maru Saya suwe ati mangkel, ya mangkel, jabule karoto kandel. Oh papa, oh papa, oh papa, oh jabul papa, oh duduk duduk apa ya? Ceng tengah ana irengi ceng waro minggu yuwae taule ceng tak kando saja piye raya-raya pingin nyekel ceng mamal dasare tangane katel katong suwe nganti mangkel ya mangkel jabule koroto kandel. Oh papa oh oh iku papa oh duduk-duk enak digendok sing alon wae keri-keri keju anggar lagi tekan gulu tak ampet nganti kiyer-kiyer lolok-lolok gak kleweran mengkongko pake pakaian iya, apa menembah? Wis bengi mbah hah? Eblek oh monggo oh larane rung go metu mas mau ingkungnya rung mateng yo jarum-jarum Dodoki Ramuni Kendange Jaipong juga Ramuni
Jaipong, Jaipong. Sing tak, tak, tak. Yo karo tim musik yo. Lontong kupat asli Sito Arjo. Lontong palacak saka Wonokromo. Semangine uwong kali rejo. Oh, rapper.